Kosong, Pak. Kosong. Go ahead. Ayo loro. Ana elu karo anu. Sing main sik Mas, Hah? Yo gak maksudnya iki opo do? Ana elu Mas. Gak sing main sik. Gak ana kromo motor. Akhirnya gak kuat. Ayo. Bukan si air,
Viral guys. Viral guys. Hah. Viral guys. Yes. Ini panpelnya guys.